Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyat rida ila ta'ala al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratil qutub syamil maqam al-khawfil azam sultan al-awliya Syekh Abdul Hasan Ali Asyadili. Wa ila hadratil mursyidina murabi rahina maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qutub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadratil masyayikhina. Ustadina mu'alimina. ووالدينا خصوصا مشايخ دار الدوله الألزانية وإلى حضرة صاحب هذا الكتاب تنبيه الغافلين شيخ أبو الليث ناصر بن محمد السمرقندي أوصولهم وفروعهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi fi daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ibnu Mas'ud radhiyallahu an lu'ina dan laknati fil khamri sebab khamr apa asyaratul asir apa asyaratun 10 golongan maksudnya 10 kelompok sapa wae al asiru wong sing meres lah maring khamr wal maksuratul lan wong sing den persake sapa lahu al wa syaribu lan wong sing ngombe khamr wa saqiha lan wong sing nyirami khamr wa hamiluha lan wong sing gawa khamr wal mahmulatu lan wong sing den gawaake sapa ilahi al wa tajiruha lan wong sing dagang khamr muttajiruha lan wong sing ngekei dagangane khamr maksudnya sing menyuplai wa bai'uha lan wong sing adol khamr wa mushtariha lan wong sing tuku khamr wa syailuha lan wong sing nandur khamr yakni ngersakake sinten Ibnu Mas'ud warisuha wong sing nandur khamr waruya fi ba'dil akhbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iki dawuh Ibnu Mas'ud. Jadi persoalan tentang harame khamr, persoalan tentang kemaksiatan tentang khamr itu sangat-sangat ketat dibahas dengan syariat. Ning Ibnu Mas'ud dawuh ana 10 golongan, 10 kelompok orang sing bakal dilaknati Gusti Allah, sing mesti dilaknati Gusti Allah mergo arak, mergo khamr. Sapa 10 golongan iku? Sing pertama, al-ashiru laha. Wong sing meres khamr. Wal ma'syuratu lahu, lan wong sing den peresake. Al-ashiru laha iki maksudnya wong sing jadi khamr nek khamr iku kan sangka apa jenenge? Wit-witan kan. Sangka mbah wit apa kurang ngerti. Intinya ketika kok ada orang dekne meresno khamr, dalam artian jupuk khamre, jupuk peresan khamre, maka orang itu mesti dilaknati Gusti Allah. Wal ma'suratu lahu lan wong sing den peresake. Ora kok sing meresno tok, melainkan sing diperesno bareng yo dilaknat. Wa syaribuha wong sing ngombe khamr. Wa saqiha lan wong sing nyirami khamr. Syaribuha wong sing ngombe khamr iki maksudnya ora terkecuali mbah iku dene alasan apa wae. Pokok selagi iku khamr sing diombe ya dilaknat Gusti Allah. Meskipun dene alasan iki obat iki tombone gak enek tombol liya selain iki. Meskipun ngono. Jadi ora enek alasan apapun khamr kok dienggo obat gampang ngono. Jadi selagi
sing diombe adalah khamar, maka ya dilaknat. Wasaqiha lan wong sing nyirami khamr, sing merawat atau sing budidaya wit-witan khamr, iku ya dilaknat Gusti Allah. Terus selanjutnya iki wahamilha, wong sing gawa khamr. Gawa khamr ngene ora terkecuali meskipun khamr iku urung dadi khamr tenan. Artian ijek berupa wit-witan misal. Tapi wis jelas-jelas kemungkinan besar wit-witan iki bakal diproduksi jadi khamr. Maka hukumnya wong sing gawa khamr iki mau, sing gawa wit-witan iki mau, dene tetep dilaknat. Nah. Wal mahmulatu ilaihi, wong sing den gawakake khamr. Sing pesen sapa? Iku ya dilaknat. Wa tajruha wa mutajruha. Wong sing dagang khamr, sing transaksi jual beli khamr, iku ya ndekne dilaknat Gusti Allah. Wa bai'uha wa mushtariha, betul. Wong sing transaksi. Jadi intinya dalam bentuk apapun, pokok selagi iku berhubungan karo khamr, selagi iku enek hubungannya karo transaksi khamr, maka hukumnya ya dilaknat Gusti Allah. Terus wasyailuha lan wong sing nandur khamr iki meneh malah sing bagian produksi, sing bagian nandur wit khamr, iki jelas-jelas dilaknat Gusti Allah. Jadi ning kene disebut Ibnu Mas'ud enek 10 wong, 10 golongan sing dilaknat Gusti Allah mergo khamr. Jadi ora kok wong sing ngombe tok sing bakal dilaknat. Meskipun orang ngombe selagi dene melok duwe kepentingan ning khamr iku, kemana ikut berkontribusi lah kemana, maka ya dilaknat Gusti Allah. Waru ya fi ba'dil akhbar an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu sunne Kanjeng Nabi iku qala dawuh sinten Nabi ing dawuh yakhruju yaumal qiyamah, yakhruju metu yaumal qiyamati ing dina kiamat sapa syaribul khamri wong sing ngombe arak ning kabri sangka kuburane syarib. Antana hale wong sing banget basine minal cifati timbang batang. Wal kuzu hale utawi kendi iku mu'allaqun den gantungake ngono ki ing dalem gulune syarib. Wal qadhu utawi wadah iku biadi tetep ing dalem tangane syarib. Wayamla ulan ngebai ma ing perkara baina jildi kang tetep ing dalem antarane kulit syarib walah milan daging syarib apa hayatun ulah wa qaribalan pira-pira kala jengking wa yalbasulan nganggo sapa syarib nalan ing siji sendal ning kene terompah minarin sangka geni fayagli mongko umup apa dima gura sihi apa uteke ndase syarib waya jitulan nemu sapa syarib qabrau ing kubure syarib hufratan ing siji loangan min hufarin nirani sangka pira-pira loangane neraka waya kunulan ana sapa syarib pinnari ing dalem neraka iku qarin fir'auna iku dadi kancane Firaun Haman lan Haman ijek dhewe Kanjeng Nabi mengenai tentang wong sing ngombe arak. Jadi dawuh Kanjeng Nabi ngene ya khruju yaumil qiyamah syaribul khamri min qabrih antana minal jifah. Iki keadaan atau kondisi wong sing selama ning donya ndekne ngombe arak terus. Maksiate ngombe arak wae. Intine ora gelem gak gelem taubat. Maka sok benen dina kiamat, ndekne bakal dibangkitno Gusti Allah dalam keadaan basin sak basin-basine ngluwahi batang. Bayangno, batang wae awak dhewe mambune donya wis banget basine, banget badheke. Iki ning kene wong sing
kebiasaan ngombe arak selama ing donya. Sampai ning dina kiamat dene bakal dibangkitkan dalam keadaan sing luweh badhek, sing luweh basin timbang batang. Nah, kaya apa terusan? Wal quzu mu'allaqun fi unuqih. Ora sekedar ngono tok, melainkan enek siji kendi, ya sejenis botol lah. Sing bakal dikalungno ning gulune. Wal qadhu biyadih, sedangkan ning tangane enek wadah. Jadi ning gulune enek botol, ning tangane enek wadah. Abune basin. Wa yamla'u ma baina jildihi wa lahmi hayatun wa qaribah. Terus meneh di samping iku kabeh antarane kulit karo daging. Dadi yo ning jero kono iki, ning jero kulit antarane kulit karo daging. Wong sing ngombe terbiasa ngombe khamr iku antarane kulit karo daginge enek ula karo kalajengking. Dadi ya gilani gampane. Wa yalbasuna 'alan min narin. Dekne nganggo sandal sing terbuat saka geni. Fa yaghli dimaghu ra'sihi. Sampai-sampai mergo sandale saka geni dienggo iki mau. Sampai-sampai uteke iku ungup. Dibayangno posisi ya bolak-balik ya iki satu siksa, satu balasan sama Gusti Allah. Sing ya wis semestine ditanggung bagi orang-orang sing terbiasa ngombe arak selama intunya. Wa jitu qabrahu hufratan min hufarin niran. Terus dekne bakal mesti nemu siji bolongan, siji jurang. Siji bolongan ning kuburane maksudnya. Sing termasuk bagian dari bolongane neraka. Jadi padha dekne ketemu ngerti neraka langsung lah namanya. Wa yakunu bin nari qarina fir'auna wa haman. Di samping iku selama ini neraka dekne bakal dadi kancane Fir'aun wa Haman lan Haman. Ya bolak-balik syariat itu memang sangat-sangat mengharamkan bahwa memang sangat melarang secara mutlak ngombe khamr. Mbah sapa wae sing ngombe mbah dalam keadaan apa wae, mbah iku alasan dienggo obat utawa apa. Mbah dekne gak melok ngombe tapi melok adol, melok nandur misal. Iku kabeh gak terkecuali ya tetep haram hukumnya. Wa Atha ibn Yasar anna rajulan sa'ala Ka'ab al-Ahbar radhiyallahu an wallahu an bisab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.